Ayo rek, kon. Iya ayo yo rek. Balik mana ambek ayo dhewe yo. Ayo dhewe ku akeh wucuk geri yo kanca-kancan yo. Yo. Yo salam kita. Udah kok gawin. Yo. Tidak ada kalau kok gawin kalau mesti ada. Yo, ning video iki ya dhewe ku kate bahas tutorial cara mengatasi boring. Apa sih boring ku? Boxing, keriting, Puting. garing. Sini boring ku bahasa gaul rek. Asine yo bosen rek pengertiane. Yang beri, Aman. Boring ku rek. Asine ku disebabno teko males. Gabut. Bun. Jane yo rek, istilah boring ku gak ono. Asine ku arek biyen ku terlalu pateng-pateng rek. Loh. Ya apa cuk? walik deh, orang ngomong biyen non. Oh iya. Yo, rasane yo istilah boring ku gak ono rek. Tapi ono. Arek biyen ku pateng-pateng rek. Duh, iku peteng goblok. Seperti mati lampu ya. Seperti mati lampu. Gara yo rek. Zaman saiki ku teknologi semakin canggih. Saiki ku akeh muncule gadget. Lah, biyen ku gadget ku gak ono. Onoe mek kalkulator. Tapi biyen ku yo rek kalkulatore wong biyen ku canggih-canggih. Timbangane saiki. Enggak. Tapi biyen ku onoe mek kalkulator rek. Tapi kalkulator itu canggih-canggih. Wis kok ngene contohe rek. Anu kalkulator canggih rek. Iki iso dikenek. Oh, ndak anu mak pianto datang di. Padahal minta paling kayak gini. Nah, ya. Minta ada nih, minta iya ini. Kalian kasih sampai Beri jelolo beri. Yo, undang yang kalian sampaikan. apa? Mi. Ngubi yo. Ya, saiki aku ate takon yang kabeh yo. Kadang lek awakmu boring ku lapo? Kadang-kadang sampean lek boring ku lapo ae, Mas? Lek aku yo Kasih ulun. Mas? Kadang-kadang sampean lek boring ku lapo ae, Mas? Pak, aku boring ya Mas yuk. Aku Yo, iya Mas. sampean lek kadang-kadang boring ku lapo ae, Mas? Mas, sepurane kate takok iki. Oh iya, Sampean lek kadang-kadang boring ku lapo ae, Mas? lek aku yo. Ah, yo kon ngerti dhewe yo rek. Yo wis ngono lah. Sungai wis kak, bisa kakek lagi yo. Cene awakmu iku tak boring. Iki ono cara mengatasi ini. Yo wis mari kita simak. Nomor pertama. Yo. Pertama, awakmu kudu mencoba hal baru. Contohnya yo Ganja. And his name is John C. Nakapunta na.
Enggak, Cuk. Kamu gak bener kamu deh. Hancur apa yang itu, Rek? Ya ini kan bener. Nomor loro, aktivitas sambil konco. Nomor telu iki olahraga. Yo, lapo le? Ucal. Ucal. Jengki yo, awakmu iku tutoriale carane si nomor piro mau? Tak usah nomor-nomorane. Yang terakhir itu paling penting. Kudu duwe duit. Lek ndak duwe duit ya mesti kan sumpah. Udan, Juk. Kenan. Grepis. Waduh. Alhamdulillah. Dan sing lucu belanja. Kon adegan lucu bener. Ya wis. Rangga lah kamu lucu lah. Kon ndak lucu. Ayo Rangga, lucu kau, lucu kau, lucu kau. Lah, lek awakmu sik bosen ae mari delok video iki, mari nonton video iki. Yo ndak ru rek. Aku lucu, rek. Yo rek. Wis mari kita yo. Sekian teko awake dhewe KPI. Iki bye. Bye. Panir. Bye. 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 Pas Yo, sik turun. Ojo lali subscribe. subscribe lo gratis. Yo, subscribe lo gratis tapi Bayar iku apa? Yang volundi. Ojo lali like. Ojo lali like. Yo, wis sekian yo teko dhewe rek. Yo dhewe KPI. Yo, I love you pancing nonton video iki. Yo. Ngeten. Love you nang arek-arek. Ya. Lah ini dulu lanang kan. Oh, lek sing dulu lanang yo. I love you too. Ya. Oke, mungkin gendeng. Ayo. Lu iki sekan nih. Ayo. Coba yuk. Yo sapa guyu matane. Aduh. Ayo. Ya temen itu dari direkam. Mana ada? Tapi bohong. Kon mari kan rekam apa durung sih? Iku jim jenenge.